Teteknya ku ngaluhur wedh gleleng dasar gagah warnane punggung Kanjeng Sri Narapati Raja kang abala ratu taputamane kakung Makoki pasangin negong wis man kriwikan dadi krojokan geguyon dadi tangisan aku ora ngurus to wah iya dasare wis diwaneni heeh wis diniati gawe perkara heeh dasare suwun Prabu Puntadewa wis Bagong mangsa Baronga sakarepmu gandeng lungane Werkudara karo lungane Janaka ki gawe runtik penggalihku semangsa Baronga oleh marep gawe kisruh ha iya arang lho Sinuwun Puntadewa ngasti iso kagol kogelan manahe kaya ngono kuwi warang-arang. Wong liya arep gawe kagol atine Sinuwun Puntadewa angel kok. Ha iya, malah adine dhewe, adine loro sing malah gawe gelo atine Sinuwun Puntadewa. Lah iya. Ya iki awake dhewe wis temandang. Mung kare ngenteni Kurawa tekan kene. Ya wong iki aku sing urung ngerti kok. Urung ngerti apa? Ket mau awake dhewe ketayalan mau kowe apa jenenge apa padu mungsuh pendhita kae mau mergo ora trima wah jan tak kira ki nek Ndara Werkudara karo Ndara Janaka ning negara Ngastina kuwi anak wigati apa jebule arep suwita ngersane pendhita aku ngerti kok Tru ngerti apa janjane pendhita kae mau kuwi mung arep gawe srana ringkih Pandhawa ya mung pawadane arep mejangake ilmu kasampurnan karo Ndara Janaka arep mejangke ilmu sangkan paraning dumadi karo Ndara Werkudara heeh mongko dheweke iki ra ngerti umpama pawadane iki sing arep diwejangke iki udu ilmu kasampurnan mbuh ilmu apa lah kuwi lah karwane sing Ndara Janaka karo Ndara Werkudara urung duwe lah kamangka Ndara Werkudara ki rak wis nampa wejangan ilmu kasampurnan rak saka Sang Hyang Dewa Ruci. Lah iya, aku ya sing ganjelke ning kono kuwi. Ah iya. Aku rak sing rada ora trima, rada ana ganjel rasaku ki rak kuwi. Ha iya. Natase Ndara Werkudara ki wis entuk sartane wis darbani wujuding ngelmu kasampurnan kok. Iki arep diwejang karo pendhita. Rak mung padha karo ning nguyahi segara. Ha iya. Ning sing dadi perkara siji le, apa? Awake dhewe wani karo Ndara Werkudara lho. Lah wani ngapa? Nek awake dhewe wis maneni karo Ndara Werkudara dhewe wani karo Ndara Janaka. Gak kok nek panjenengane ora trima, terus kowe arep wedi. Ayo aku wedi. Wedimu apa coba aku tak takon wedimu apa kowe sing dadake kowe wedi karo Ndara kekalih ki apa? Aku wedi nek nganti Ndara Werkudara karo Ndara Janaka maju. Heeh. Terus aku perang mungsuh Ndara kekalih. Heeh. Terus kok nek aku ora ana piye? Mati ngono to? Heeh. Monggo Ndara Janaka karo Ndara Werkudara ki digdaya kliwat ukur lho, Gong. Nek ming Kurawa kuwi aku iso merantasi, nek ming Kurawa kuwi iso tak undurke gampang. Nek nganti Ndara Werkudara karo Ndara Janaka kae sing maju, cilaka. Tak omonge ya, Tru. Piye? Wong urip ning alam padang ki ngenteni apa nek ora ngenteni mati? Hah? Kalau mangsane ngenteni bantuan saka pemerintah, jan iya. Nek sing dinteni sejatine iki mung mati, Tru. Oh. Ora kok kowe kok malah iso ngomong kaya ngono. Coba gagasen piye? Umpama matimu ki saka lantaran Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Umpama lho iki. Umpama garis sing kuwasa ngodrake sartane gariske matimu saka tangane Ndara Werkudara karo saka tangane Ndara Janaka, kowe mati tenan nek iki engko maju. Waduh, piye to? Kowe iki tak kon nyemangati aku. Kok sik telonjonge kok ya rono. Heeh. Ning nek umpama Gusti iki tulising kodratmu lho, pestenmu lho. Gusti ora maringi idi palilah Ndara Werkudara karo Ndara Janaka dadi lantaran patimu.
mbok kowe diidak-idak nganti gepeng mestakamu. Kowe sing ora mati saka Ndara sapa? Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Ning wagu mergane sirahe gepeng. Ya bener kowe ora mati saka tangane Ndara Werkudara ning sirahmu gepeng ra wagu. Wis padha wae trima milih matine. Si sandine kok ora kowe iki gong-gong ora. Wis ngene wae. Piye? Awake dhewe maju perang. Heeh. Kurawa diundurke. Kurawa kuwi biasane, heeh. Nek Kurawa wis kalah lho iki. Kurawa wis kalah kabeh lho iki. Sing maju Durna utawa ya sapa lah sing luwih didaya mbangane Kurawa. Ning iki perkarane siji. Apa? Awake dhewe mau ki budal rene wong telu, ora mung wong loro. Oh lah iya, heeh. Gareng ning ndi iki? Waduh. Kok malah ngetengi wongane terus. Wis kowe iki lambemu ora. Masalah iki cerak homestay ngono. Piye-piye? Kowe iki kok nakal ora. Jeluki gareke rumangsane ora tuwa dhewe kok ngepenake dhewe. Wah. Reng, malah jajan bakso bakar iki ngopo kowe iki? Aku ngoleh tenane, Tru. Awang aku tojak budal ki aku blas urung madang kok ora. Ngene. Mangsane liyane nyambut gawe kok mah penak-penakan jajan lho kowe iki ora. Ngapa? Dilap gabrese kowe ora. Wah aku ngelih tenane, Gong. Kae Kurawa arep maju kae karepmu. Tandangi bareng-bareng kok rumangsane. Sik. Aku nek ora ucul klambi. Wis ngene iki ra wis sandangan peperangan iki cara dene baju komersil. Baju komersil gleleng ora. Ayo bareng-bareng tandangi, Tru. Kurawa dampyat-dampyat arek ngrubut karo awake dhewe. Oh, rame-rame rantas malang-malang putung ora. Amok legane ati. Amok Suramata Jaya Prata ibayan padha-padha. Mana? Laitan gleleng pacakmu gembelu sirahmu parat petruk kantong bulung ora pangling lipah pakananku daging mentah lehku mangan karo meremelek meng tak kemah-kemah edan gleleng parat dumeh kowe wong telu aku mung ijin. Ayo, rumangsane apa? Ora wedi karo aku apa piye, Mas? Bah! Omah bengok-bengok kaya wong kentir to iki. Wis ngempul ki ya sing khidmat to.
ngempul karo jogetan. Ayo men nikmat kok ya, ora sah khidmat, butuhe nikmat. Oh iya. Sapa kuwi, Tru? Kartomarma. Ndara Kartomarma, dasar Purnyata kuwi lho. Sajak kowe wis soroh nyawa. Tak kira kowe pancen wis wegah nyawang glaring jagat seming rembulan. Ya, pancen tak jangi jembar, Den. Mergo Petruk ora nrimake. Petruk bela mati kali bapak. Bapak kula Semar ajeng dikrenah matine, nek anake Semar Petruk kok meneng bae. Kebangetan. Edan. Yen ngono kowe wani karo para Sata Kurawa, apamu sing tak wedeni ket biyen niku kula niku ora tau kok jeneng wedi karo Sata Kurawa. Ngoten. Ket biyen niku Petruk ora tau kok sing jeneng Ajrih kalih wong Ngastina, Petruk niku ora tau kok sing jeneng wedi karo sapa wae. Mergo Petruk karo sampean iki luwih tuwa Petruk. Mbangane sampean. Ning dikarenakan Petruk niki derajate luwih sak ngisore sampean, mula ya paripaksa kula ngajari karo sampean. Yen ngono saiki kowe nantang karo Kartomarma. Apamu sing tak wedeni ayo? Maju rene. Matna sastra jendramu tumpangsa kamu mata kaji. Wih lah, marangi tatal gerajamu parap. Ora minggat saka paramana nggo gatheng siramu. Oh, tak gletho ndasmu parap. Sabar. Candak kowe. Rumangsane opo? Jebleske. Oh. Oh. Candak siramu kowe. Petruk. Ora iso rumah sakit
terus sing. Tidak bisa. Ayo, hit. Iya. Iya, cerdas ke. Iya. Hit. Oh, jajul kowe. Ya. Hit waduh ya. Mati kowe parah. Parat kece tenan kowe. Oh iya. Oh. Hey. Oh, kok mandek. Mumet etra kok nyondol. Oh, wis aku wae ngene. Aku parah. Sambato ben sampean ben. Mosok kalah karo Batur. Hit. Ini ya, parah, jujur aku kalah. Ayo, hit, oh, hai, parah, parah tuh. Oh. Wis.
Wih, merucuk. Ayo. Hut. Ah. Bener, parah. Wah, parah. Nyekel pedang barang. Sambatu. Nah, Petruk wong ampuh. Edan sirai dituthuk iso mak celeng. Ah. Hut. Ya, wedane maling. Rene. Baleke Petruk, baleke. Lah. Ya. Tak boleh tak gusuran ojo. Ah! Wah! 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 Menungso ora tatanan. Panos maring jajalanan Petruk ngembelu siramu gleleng pacakmu. Kowe iso ngundurke Kurawa, sing ora iso ngundurke Satama. Tibakno. Tibakno. Gage tibakno pecah siramu. Nyo. Edan. Wah. Ayo. Mati kowe. Ora. Sambato kowe. Sambato kowe. Ya! Mati kowe. Apa ya kok mundur? Jo mlayu malah. Ada. Kowe ngopo ya? Aduh. Kowe ngopo ya? Kowe sakaratul maut kok ndasmu kowe ora. Ora ngerti wong maju perang apa piye. Maju perang. Perang boyok-boyok tuwa kaya ngene iki, Kang. Rekane arep maju perang malah kumat. Modar kowe, mulane nek tak omonge wingi diuling Pak Kordi. Bar disuntik aja dienggo ngopo-ngopo, aja dienggo megawe abot. Malah kowe usung-usung kacang. Ayo kumat neh to. Alah. Ana. Diombeni entros stop kono. Mangsamu apa? Wong kecethit bayahe kok diombeni entros stop. Aduh. Ayo. Apik banget bentuk. Apik gendulmu melacat kowe ora.
Aduh. Gareng nek perang ya jan mempeng tak akoni. Heeh. Ha ning ora mikir keslametane dhewe, ora mikir resikone dhewe kok ora. Kono kawan aja minggat. Ayo tak tandangane kan. Ah. Pak Wali dong. Wejan kebayang menyusul ya jajan. Paris jajan juga boleh jajan. Wejan gue. Lah kok sing janji belasan kok bagong iki. Wah. Kowe arep ngomong kowe? Kowe arep ngomong? Kowe arep perang parep dadi bintang tamu kowe. Jan kok ukane aku kaya-kaya kowe. Delok ora karo Gatot persis banget iki. Terus, Gatot rong bali to, ambu. Aku mah melu perang ngene kok. Durma gati dasar kepranyata. Ayo, kowe arep ora trima Kurawa do tak jor-jor. Barisane tak amut-amut. Ijan. Kowe iso ku jelke kula waca kala kowe iso ku jelke pengilan Durma gati iki pengilan pancen gede kecil. Kowe aja cepeleke karo aku. Ora, aku ora cepeleke karo kowe. Lah mung sesuk nek maju perang, tata-tata Pilabara mungsuh Bagong ki nggo gaman. Ayo tak delok gamanmu kaya apa. Oke. Dikira ora gablek gawe iki lah. Baik, janji kono. Agep apa? Bukti dhewe gati cengolo kowe iso menang kuwi aku. Kage. Perang kok mah nggawa parang kowe arep tawuran apa piye? Lah bibu kuwi lah. Tak kira nek kowe melu anu apa? Jadil. Coba jileh kowe. Jileh kene. Nek biasane nyekel pedang-pedangan kaya iki terus anu mungcur. Reokan. Mungcur. Baca ya, Bu. Ini iki jika punya kok masalah gede ikan apa piye pentas apa piye. Tak kira nek nggo pentas kok gede. Jebeleke kowe lagi lisi jamu-jamu kira-kira kene, cilahmu kene. Nyah. Nek nganti kowe mpan mungsuh Bagong, kowe tak sembah dalamakmu selama tahun. Ora mung trima 10 dina sesasi selama tahun. Jan kowe kok combong banget kowe. Anggepe apa kira-kira Dilmu gati lo iso kalake dapur piye? Kaget tibane rasa kok cangkem. Oh iya, mati jadi aku kowe. Ayo yo. Ngopo? Trok. Metu geti ora iki. Waduh, Gong. Sirahmu nang ndi? Kowe kuwi. Ora ngedeg-deg to. Metu geti sithik. Wah. Piye ya? Mongko gede putih, Gong. Putih tur kenthel-kenthel ben. Kowe aja sembrono nek sing metu kuwi iki ora kene. Wis ora apa-apa lah. Tekate wong aku melu perguruan gedebus kok. Gedebusi ngapusi. Gedebusi ngapusi. Ilmu kebal lho, debus. Oh iya. Debus. No, tibakno pisan meneh. Ora ampan. Iki cacau kowe. Melu mah. Oh iya nya, aku arep padhek hewan kurban apa apa. Baci kowe. Gage. Apa sih liyane tur? Rumangsane apa? Janji kowe kowe. Jepelek karo gabanku barang. Gage. Mangsane apa? Aku ki baci jadi aku. Kena nyileh. Ojo hari tak baca iki nyileh. Yo. Ajar aku kok wedi to digedak karo musuhku dhewe. Iki apa iki? Iki apa? Gaman. Kaya kene kok gaman. Tak dudohi carane ngaku sing bener. Pengumuman.
Ki nggo studi tur apa piye rumangsamu? Studi piye? Iki nek kowe anu kae lho. Oting kelas. Ayo, Durmagati segera naik ke bis. Segera naik ke bis, kalau tidak naik ke bis nanti ditinggal. Nganggo feedback banyak ora. Apa yang ngene liyane? Wah, jan kowe nyepelek ki tenan kowe. Entenono kowe. Bang jadi apa? Kok nyepelek karo aku? Enggak wae kabutan kok wae ora kaya kabutan ki ora. Bang jadi apa ki ora tak junjung jangan luruk ora iso. Ah, wis dicaya kowe. Ah, tibakno. Kowe kok nggawa wadung barang wadunge Rama bar gawa to ki uju. Tibakno. Anggepe apa mati pecah sirahmu. Tibakno ora nek pecah. Kowe arep rasulan apa arep perang kowe? Ringen resan dibedol. Goleki warga kowe cerewet. Iso ngantem ora blungjes. Iya mati kowe, mati kowe. Liyane dol. Wah, jan kowe iki nyepelekke aku tenanan kok ora. Wis apa wis tak yasake gawe sepedi bali kok ora. Iki Bejo Kiai Tundung Suluk. Tundung apa? Tundung Suluk. Asline ora kuwi. Oh, tibakno nek aku nek lecet apa gegerku tak sembah kowe 20 tahun. Mati kowe. Nyah. Mati kowe. Lecet ora? Ijian. Mah panune ngrejo. Mangsamu liyane ditani kowe. Anggepe apa gawanku to sepelekke. Iki cenjoto pamungkas. Janji kowe mung iki ora pecah siramu. Tak sembah delamamu 20 tahun. Tenan? Tenan. Yo. Perang kok ganane ceret. Mati jeneng tibakno ora-orane aku kalah. Gelasé ning ora? Ono, si. Iki wis tak iseni kok iki mau. Sane apa? AU. Bang jane apa kowe jejepelekke kali Durmagati. Jejepelekke kali Durmagati kowe. Iki pengelan pancen digolo kesira. Aku ki wong sugih dhewe cak digolo kesira. Kedua setelah Koko Prabu Duryudana kowe. Gelas kok kaya plembungan. Wis jejepelekke kowe. Oh, tak ilingi ya. Wis aja kebak-kebak. Ayo geges jadi bucak. Gek diombe. Wah. Tur aja diulu tak paceni. Wah. Bener. Wah, yo kowe genti kok ora. Wah, rasane pengaruh wis cerewet kowe iki aja kok pilih kuwi. Ah, wis. Oh, bener no. Heeh, wis jadi bae. Oh, tak obi. Ah, wah cekelane. Wah, cekelane. Kek kowe. Ah. Oh, cukup kebak. Ora gagas. Yo, coba yo. Diobe. Ah, gini nak pijak. Ketemu kanca wis cantik bae nak karo aku. Kowe genti? Heeh. Aku ya kebak ki, delok ki, kebak. Oh. Tak ombe. Kowe genti. Kowe genti wis pokoke tak obekke, kowe wis tak kaya yojo, kowe kaya yojo. Heeh. Kowe ditakke. Wis iki aku ki kaya dhewe iki. Wis ditek iki. Wis ngono wae matur nuwun. Jane wis ora jalan. Wis rata.
Maksane apa? Ora warek cakre itu mati sayang tak gitu aja. Ayo. Truk. Edan kowe kok nggo rombongan kembaranmu akeh banget. Endi? Aku sik Gang. Apa? Kok matamu abang, matamu kowe. Ngombe to? Hah? Ndem kowe. Ora. Tenane. Edan aku. Aku anu zombene terima kasih aku, Truk. Kowe iki ngati-ati to ngene Kurawa kuwi nesta pakartine. Wah aku ngelak banget to. Aku kuwi apa jenenge? Wong perang ta Truk ya? Heeh. Aku ngelak banget ka to? Heeh. Aku njaluk ombe karo Durmagati. Aku bol kok tak ombe isine. Apa isine? Solar. Gua treh modar. Apa iki pengaruh-pengaruhane? Apa iki? Aku mah mendem ngono kuwi perang mah penak. Heeh, Mas. Heeh. TKT karo nyaruk rancaan gamelan rapopo. Sedang nata sing ya padha-padha. Kowe ora iso bakong mendem aku mendem. Masane apa? Senimane kudu ngene kae. Kok kowe mah wong bombing aku can bombing aku Truk. Ngapa kowe ora trimo kowe? Mendem aku. Mendem aku. Kowe garep mejang sapa? Tuh bleh tak mejang rene bleh. Mandan aku mendem kok aku mendem kok. Mesra merata ya merata panjang pada bando. Aku ora peduli hancurnya harapanku muter karepmu kasihmu yang berubah aku wis kadung weka itulah alasanku aku ngombe diuya nemu gendul edan Bagong ora edan iki teranane coba ada nyebar lagi kan, aku lagi kaya ngene atos, aku wis atos. Mangsamu apa parang? Ayo, kowe ora manut karo para sata Kurawa. Kowe wis wani karo penemban Dewa Buddha. Kowe kudu banjur leboke paku jaran. Ya arep banjur wong mendem ya. Aduh, rada puyeng jane. Wah, nyo kene sing mburi nyo. Dubrok. Edan. Kowe ora ngiyah-ngiyah kowe parat. Ayo, kowe tak antem. Kowe maleso. Rumangsane apa? Dumeh kowe wis penak, dumeh wis mendem. Terus sak gelemu dhewe. Dubrok. Menangis atine, aku ora peduli. Hancurnya harapanku, muter karepmu. Kasihmu yang berubah, aku wis kadung weka. Itulah alasanku. Edan kok sak geleme dhewe menungso ora tataran
swaru gembal manyar-manyar. Dok neng dukul wana alas dadi wana Dek mate. Kula wonten dawuh Kakang Durna. Apa? Pripun menika? Pripun liripun kados pundi? Cobi ta sampean gagas. Cobi ta sampean penggalih. Ngatasi Kurawa niku cacahe 100. Ming kula ken ngundurke Panakawan sing rombongane ming wong 3. Lah kok padha pate glasah niku kados pundi? Lah Kakang Durna kula piyambak mboten mangertosi Kakang. Mbok bilih sangka anggenipun Panakawan ingkang wangkot. Oh, ora iso Dik Pati, ora iso. Mboten saged. Kersanipun Kakang Durna kados pundi? Menawi Kurawa sampun sami mundur, menawi Kurawa sampun sami kawon mungsuh para Panakawan. Yo, anak kula sesuk iki mriku pun Werkudara kaliyan Janaka ingkang badhe kula jakaken, ingkang badhe kula gol-golaken. Oh iki. Kula kinten Bagong, kula kinten Gareng, kula kinten Petruk. Menawi mungsuhipun menika Werkudara kaliyan Janaka, Sengara sami wantun nandhangi Dipati. Lah monggo. Werkudara, Janaka maju. Wah, iya. Wis nek aku wis ora wani piye-piye iki. Nek aku ora wani piye-piye tenan iki, Truk. Ha ngopo? Sing maju Ndara Werkudara karo Ndara Janaka Gong. Aku piye, Truk? Ora usah karo nangis. Aku piye iki? Aku piye-piye? Boyok iso kecethit apa piye? Ora sanggo boyok ngono apa piye? Teneh wagu. Anggepe apa kowe iki mah ngrepoti reng dak mau ora melu wae kowe. Sing maju Ndara Werkudara karo Ndara Janaka Gong. Mati tenan, Truk. Mati tenan. Wis urung mati. Jawake dhewe bali. Ngono kok aja kowe kok gawe untran-untran jak bali iki karepmu piye? Aku mah didukani karo Sirin Puntadewa awake dhewe entuk pidana pati ning negara Ngamarta. Lah witene piye? Iki nek awake dhewe maju mati mungsuh Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Heeh, nek awake dhewe bali ning negara Ngamarta jarimu entuk hukum mati. Ha terus apike piye? Ampun. Nek isih nang kene engko mati mungsuh Ndara loro kae. Heeh. Engko nek bali ning Ngamarta mati yoan. Aming bola-bali mati to. Iki piye, Truk? Sik tak pikire, golek srana. Dipikir kanthi wening, dipikir kanthi ati sing sareh, ati sing ikhlas. Piye nek kowe manut aku wis gaweke dhewe bali wae, kowe rasa dadak nggugu. Duh. Nggugu sapa, Gong? Hah? Nggugu sapa? Sapike anu wae, Truk. Piye? Ayo golek tali tambang wae. Nggih apa? Gantung wong telu wis. Oh kok terus anu ngono ki ngopo kowe nggugu maksudmu nggugu mau ki tegese piye? Mengo ta kowe mengo ta? Ya ya Gong ya bener ya Gong ya. Apa? Golek tali tambang wae. Ngapa ta iki? Aduh ngapa ta iki? Modar tenan terus. Sabar sik to ketemu gendruwo cengelmu kowe ora.
Ratu kok gendruwo ora. Jamongan kok aku wedi e. Wis mlintir brengos kaya ngono kuwi. Sabar ta kowe. Sabar. Heeh. Biasane nek ketemu wong iki awake dhewe kudu ngenggone ngisore. Beto, wonten dawuh. Petro, wonten dawuh. Petro kowe tak timbali kok meneng bae. Terus sing seru to. Wonten dawuh to, Lho. Dung apa mlayu-mlayu? Dung apa mlayu-mlayu? Bagong apa mundur? Anu mboten kebak semut mriki. Mau tak tong wingking mawon. Wah, jebul saya oke, rada mundur. Matane. Iki ya rada rono kok nang ora. Apa mlayu-mlayu Petro? Ajeng wangsul sinuwun. Bali tadi. Ajeng wangsul teng Ngamarta. Ora Gusti. Sebab apa kowe arep bali ning Guru Ngamarta? Kowe saka ngendi? Saking negari Ngastina. Wigatimu apa sakan Guru Ngastina? Ajeng mboyong Ndara Werkudara kali Ndara Janaka kundur teng negari Ngamarta. Piye? Ajeng mboyong Ndara Werkudara kali Ndara Janaka kundur teng negari Ngamarta sinuwun. Petro, wonten dawuh. Petro kan monggo, wonten dawuh sinuwun. Mbok iki rada alon lek ngendika aja sura-sura banget. Menungso ora tatanan kowe ya. Kowe menungso ora tatanan. Kowe nyamar marang asmane Ratu Gustimu Prabu Baladewa. Lho. Perkarane napa? Lho. Kowe arep mboyong baline Werkudara karo Janaka. Ora kena. Mergo aku sing pengen mboyong. Kula ngeten nek sampean arep ora trima mergo kula arep mboyong Ndara Werkudara karo Ndara Janaka kundur. Petro, wonten dawuh. Wis tak omongi. Terus pundi? Werkudara karo Janaka le mapan ning negara Ngastina kuwi sejatine mung arep digawe ringkih. Kawan pendhita saka pertapan ngawu-awu langit sing jeneng Begawan Dewa Buddha. Lah nggih, lah sampean kok kayake ajeng ngewangi mriku napa ajeng ngewangi Pandhawa? Aku ngewangi kowe. Oh, ngaten. Yo. Kersanipun dos pundi? Galeng, wonten dawuh. Maju rene. Oh, nggih. Duh. Arep ndi pesan terakhir apa, Reng? Pesan terakhir cengelmu kowe ra. Aku arep mateni kowe. Oh, nggih. Iki aku lha niki wong tuwa ampun dijenggong-jenggong ngeten kaya sirahe. Kowe doyak karo Werkudara to kowe? Nggih. Kowe doyak karo Janaka? Nggih. Wong telu, kula, Petro, kali Bagong. Kula nggih doyak. Lah ya kowe iki wis masuke. Oh, lah iya. Sengit aku. Kowe doyak karo Werkudara, doyak karo Janaka? Nggih, sinuwun. Pripun? Delok ki apa ki? Witian. Niku pusakane sampean niku nenggolan apa? Alugara, sawangan bentuke. Oh, nggih. Nek nenggala kuwi lho cendhek. Nggih. Tur ora pati lancip kaya ngene iki nek nenggala. Oh, nggih. Nenggala rek. Menika ken apa ke sinuwun? Tak sili pusaka nggonen meden-medeni Werkudara karo Janaka. Oh, nggih. Astu niki. Tenan. Wah, jan wis. Rumangsane apa gleleng aku terus ya gleleng sewengi kok ngampil ke sinuwun yo cekel tangan tengen oke niki lah ngampil bismillah wah wah kabutan kowe reng kowe njaluk dipalila sikik karo pusakane ben ora kabutan. Oh nggih, pusaka kandheng kula nampi dawuh saking sing kagungan sampeyan kula tak nyuwun ngampil. Wah, oke. Rumangsane apa? Ndara Werkudara karo Ndara Janaka arep sewiya-wiya karo Nala Gareng karo Petro karo Bagong. Ah, mungsamu nata mantra Prabu Baladewa Parat. Ngapa? Ngopo piye? Rasa dadak nggo jenengku. Ora sah dadak kula jenengku. Maju.
Nggih. Wah, jan wis ora ning arep gleleng si Stila kok ora. Lurah, ora. Sing gleleng aku wae ya, Gong. Oh. Mansane apa? Ah, amok legane ati kok. Delok sajane. Sira merata jemrata biyen padha-padha. Wah, ngadalah. Uye. Yoman. Kepiye uye kok nganggo yoman? Edan Nalagari. Lah keteka kowe ngligo pusakane Koko Prabu Mandura Kyai Alugara. Ah. Aja ngawu gawar ngawur. Yayi. Yayi kadangipun Kakang. Yayi. Yayi gawanipun Kakang. Aja ngawu gawar ngawur kuwi Nalagari kuwi kagungane Koko Prabu Baladewa. Kagungane Prabu Baladewa sapa? Pun Kakang iki nata Mandura Prabu Baladewa. Dudu kok pusaka iki kagungane Prabu Baladewa nanging pusaka iki kagungane pun Kakang. Nanging merga nalika semana aku nampa pawarta yen to pamongku si Nalagari arep dicekel karo kowe, arep kok cekel, arep mbok rangketku andane. Ambok uyak karo Werkudara. Tumuli aku kena syuting. Kyai Nenggala. Edan mboten kinten babar pisan Koko Prabu. Wah. Iki Koko Prabu. Iki Koko Prabu. Ya, Yayi Janaka. Kowe ora gelem mendhok kekarepanmu, kowe ora gelem dipengin karo ngamal tapa kelakon mati mungsuh kadangmu Mandura Janaka. Minggat kowe. Bangsane apa malah? Baladewa sepeleke. Baladewa disepeleke. Ayo. Janaka. Aja ngaku lanange jagat lancuring Bamana. Yen to durung iso ngasarke kridane nata Mandura Prabu Baladewa. Mati kowe. Pripun ta sampean ki pripun to? Kowe gleleng. Gleleng kowe. Ora sageleme dhewe patramu. Janaka kowe mundur mergo kowe nganggo jenengku. Wis tak omongi aja nganggo jenenge Baladewa. Aming nyilis dhewe kok sampean ki ora meng logate karo suarane. Alah opo? Aku mau ngerti kowe muni kowe. Kowe muni nek kowe kena syuting Kyai Nenggala. Ya ora? Ora. Angge ngapunten kaya karang ketonto kok ora. Isih siji melih sinuwun. Sawa? Werkudara nika undurke sisan ki. Maring jajalan segertaning baune iblis lanat uye setraya li binatang laut. Kadangipun Kakang Yayi Jodimati. Kadangipun Kakang Yayi Jodimati. Tambak Rama. Jodimati. Tambak Rama. Jodimati. Werkudara. Sawangan aja nyawang blegeripun Kakang ingkang kena syuting Kyai Nenggala. Kena syuting Kyai Alugara. Ingkang wujud Nalagari. Ayo, siadi arep mulasara karo Nalagari. Pun Kakang sing landri mangke. Dekle kuwi ngopo?
Lho kok tikle piye to? Pun Kakang Nata Mandura. Ingkang kena sating Nala Garing. Pun Kakang kualat karo Nala Garing. Dadi pun Kakang kena dadi wujude kaya ngene. Wah. Bayar pira kowe disili alugara? Lho, bayar pira piye to kowe? Ora sah nego-nego. Kowe Nala Garing ketos kok blegermu. Konangan iki. Ayo, kowe gelem apa ora tak langit? Mergo kowe ndek keluputan. Karep boyong karo Werkudara kowe uga maneni marang Begawan Dewa Buddha. Kena ngrangket Nala Garing to. Ning enten syarate. Syarat apa? Sampeyan kudu kuat nadai tayane Kiai Alugara. Rasane apa? Lepeleke ra. Kene ndi pusaka ampuh kok padake. Kene apa? Pusakane sapa kuwi? Oh, nggih. Nggih. Niki pun wayah dibalekke to. Baleke. Oh, nggih. Mangsane apa kene? Nggih. Enggak. Kelatri nampi enggak. Lho. Ora ngawur lho, edan-edan. Enggak. Iki ora marep rono. Dibalik marep rono. Wo, nggih marep mriko kok ya. Nggih, enggak kula aturi nampi. Nggih, kene. Kene, nggih. Nah, lho. Wah, kecandak wis. Masane kowe tak sili pusaka wis slamet. Nggih. Ning iki ana siji perkara ingkang durung rampung. Perkara napa? Petruk Mandi. Bagong Mandi. Truk, Kang rene. Oh iya. Oh. Wah kisruh kowe iki ora. Ya ben kisruh ya ben. Wedana wis iki awake dhewe kudune yaene wis ning ramba kok ora. Nala Garing, wonten dawuh sinuwun. Petruk, wonten dawuh. Kowe ngerti rembuking pasewakan negara Ngastina? Inggih ngertos. Nala Garing kowe ngerti? Mboten. Lho. Cara kowe sowan negara Ngastina? Sing sowan niku kalih niki. Nek kula ora melu sowan kok kula ngenteni teng warunge mie ayam ngarep Amigo nika. Iki yo tak jak omah ora nuhuni kewajiban. Kowe ngerti rembuke piye, Kertos? Apa? Rembuke teng pasewakan mau Begawan Dewantaka inggih Begawan Dewa Buddha. Yo badhe murungke perang gedhe Bratayuda kamangka Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka ingkang kinarya paseksen. Sartanipun sakmangke badhe dipun suwuni tandha tapak asta kinarya murunging pratandha lan mertandhake yen to perang gedhe Bratayuda wurung satanipun sakmangke akhiripun Begawan Dewantaka Dewa Buddha badhe murungaken perang Bratayuda menika kedah wonten syarat inggih menika pejahe Semar kalih pejahe Sinuwun Ndrawati. Lah, Petruk wonten dawuh. Perkara kuwi sing aku ora nrimake. Perkara kuwi sing gawe murkane Bendara Mandura. Keparingipun Sinuwun Baladewa kados pundi? Ayo. Tak kanthi sowan bapakmu. Aku derekno bali ning Karang Kadempel. Wah. Mboten saged nek ngoten niku. Ora iso piye? Lah niki mengke kula mampir riyen niku. Mampir endi? Mie ayam. Dah tite sampean ki ora aku yane wis ngelih tenan Petruk. Mampir ning mie ayam. Kula mampir gara-gara riyen ning Raramba. Aku tak melu, ora sah. Sampeyan melu gara-gara mah mengke ora iso nembang malah ting blawur ora karu-karuan. Aja nyepeleke lho. Aku arep ratu kae aku iso nembang. Ha cobi. Minyak telon. Wis minyak telon pahitane sampeyan. Pun
rasa kesuwen ya wis aku tak ngenteni saka kadoan lemu goro-goro nggih kula dherake ayo loro gareng ya ngira babar pisan Jlamprung wonten maring dawuh Kakang Mas lha kok teko dadi Panakawan entuk pengayoman saka Baladewa kakangku edan ning atase Baladewa kakangku minggat nglungane negara Ngastina mergo dhewe ora sarujuk karo pirembugan nalika ing pasewakan lha kok teko dadi malah ngayomi marang Panakawan nuwun sewu kula piyambak mboten saged mangertosi sababipun menapa kula kinten Koko Prabu Baladewa sampun badhe mirakampa jingga mbundhandatan para ratu mboten badhe angesuwi kaliyan pun Marasata Kurawa wah edan banjur apiye kula aturi jejagi sartanipun ngrundani kawontenan negari Ngastina kula kinten sak pangge wonten dawuh ingkang badhe dipun dawuhaken dening Bapa Penemban Dewa Buddha babagan pejahipun Koko Prabu Ndrawati lan Kakang Semar Badranaya Kakang Mas. Ah iya. Yen ngono aku mau ngari manut sarta ngenteni apa kang dadi dawuhe Dewa Buddha bapakku iki. Nek ngaten monggo kula dherekaken suwan kersanipun Sang Penemban Dewa Buddha Kakang Mas.